Nah, kalau terang dong masalah tolak ya. Tolak itu kan membuang atau menghilangkan ikatan apa? Nikah. Nah, bahasa Arab itu memang agak unik. Idza talaqtum nisa, kalau kita ngaji zaman kecil ya, ngaji nahwu kan talaqo fi'il madhi, berarti sudah mentalak. Padahal ini maksudnya mau mentalak. Jika mau mentalak itu kamu ini bakas sing wis kadung pegatan atau abe pegatan atau proses di rafa. Ndak kita lah sing ramapan-mapan kan tapi persiapan. Nah, rungokno tenan masalah tolak. Tolak itu bayangno tolak Arab karena itu lebih ringan. Wong Arab kan bojone papat, ilang sitok kan sik telu. Terus jadi luwih gampang. Bayangno pegatan lu enteng. Nah, Jawa itu bojo sitok jimat. Berarti angel ora karuan. Angel buat sitok angel. Lah nek wong Jawa kok anggere gaji feke ya kudune goblok. Ora kok oleh goblok normale njen. Goblok. Kok aku jan nyata mboten jare Mas ngalami. Tidak boleh nekai bojone bapakmu. Wong Jawa langsung takok. Lho bojone bapak ora ibuku. Mergo ning Jawa iku anggere bojone bapak ya mbokmu. Nah wong Arab kan bojone papat. Nah karena papat itu sing sitok jenenge mbokmu. Sing telu jenenge zaujatu abik. Bojone bapakmu. Lah Jawa iku bojone sitok. Dadi bareng aja nikah bojone bapakmu. Lho sing ape nikah iku sapa? Iku ora mbokku. Ya, sing ora oleh dinikah iku kan siji ummuka kan. Mbokmu karo ana sini. Terus nomor loro zaujatu abika. Lah ning Jawa iku sitok. Ya ummuka ya zaujatu abika. Siapa iki? Nang Arab ya mesti zaujatu abik. Mergo mbokmu ala wis matek biasane wis mati. Karek zaujatu abik. Ya dadi kuwi berarti no tolak ku Arab. Mulane Arab iku aja Jawa, Jawa iku kater. Ruwet apa? Lah Arab ora enteng piye, rabi papat. Ilang siji cek telu. Iku nak motore golenge dislametno motore sik. Kenapa ada istrinya yang ditolong? Di rumah ada banyak, kalau motor hanya satu. Ya anak Jawa itu sito. Itu abut ya raka ruang. Clear ya, abut lah. Ya Allah. Jangan aku ya. Masih gak ada sarap ya? Boleh serodo ya. Macam ya. Macam. Enteng nih rodo. Pegatan ya enteng ya. Tapi rodo di pertano ya. Oke. Rodo. Ah iki sing penting. Terus ki anak megat bojomu. Iku sing oleh, oleh iku diarani sunnah. Ning fikih ini bakas fikih, istilah fikih orisinil. Karena cara takrib ana tolak sunni, ana tolak bid'i. Ya wis sunnah mbek bid'ah. Nah, yang dianggap sunnah itu megat bojo pas suci lan pas suci ora dijima. Kok sik kok dijima iku cah kriting iku kadung duwe turunan. Ya misalnya contoh gampang iki dina Rebo ya. Rebo, misalnya Rebo iki bojomu suci. Bengi mbok keloni, mbok jima, terus ya iki tukaran. Terus mbok pegat. Kadang raimu wis dadi ning kono. Nah iku lah. Maksudnya nak makhluk kowe iku dadi, kan idee panjang muga watul hamli. Ya mulane aja pegat ning suci sing mbok jima. Mergo raimu iku wis terdaftar. Ya kadung gandeng. Nak kadung gandeng kan entek idee watul hamli. Ya kan paling gak sangang wulan, Mas. Anak bayine bandel sapa patang tahun. Gak lahir. Gak sangang wulan ya mesti sang. Lah iku ya idee kesuwen loro. Wis ngono ngandung wong sing digedhingi rupane. Jadi mangkel-mangkel wong wedok iku pegatan pas hamil. Mergo ngandung wong sing digedhingi. Dadi anggur ngudang bayi ini, jabang bayi aja kaya bapakmu.
Mulane kula setuju feke aja geman megat ning suci sing mbok jima. Mergo raimu iku iso dadi. Lah nek rai tok ra apa-apa, nek nasib elek iki. Wis kemanten. Misale kruite ngendik welek wireng buweling raine bojone mau. Wis dadi pegatan. Bareng pegatan ape idah datil akro nganggo khat ping tel apa suci ping telu jebule dari dokter meteng buar saiki kan. Sangang wulan ngandung wong sing digedhingi ana tambah. Sampe bae to. Mangkele. Wah, mangkel tenan yakin. Ya para lelaki iki eling-eling. Dong ya. Rai-rai sing elek iku jogeman jimak terus bariku megat raimu kadung dadi. Tapi nak ke guwanteng terus menarik terus bojomu bangga di turunan kok kowe. Terus dipegatlah alhamdulillah wis ana turunane. Oh bangga. Karena ada cawedok-wedok yang kalau luar negeri di anak gua dengan seneng ya wae. Padahal ya pegatan, tapi semeneng. Mereka di anak gua anteng. Ah, ada yang ngono. Sing kalau luar negeri kan wae mas. Rabi sekarang pegatan, kita coba yang sing nakal-nakal sing rabi. Utak kamu cek ele. Dijak husnudon ragilem sing rabi, sing rabi. Akhirnya kan di pegatan, tapi bangga. Wanae keriting, keriting sing api, ustadz keriting. Ya kriting sing api, sing pas ambek irunge, ambek raine, pokoke pas kabel apa. Wah terus digodang-gandeng Mas ngalor ngidul iku sapa anakku. Lah bapak endi? Wis pegatan tapi alhamdulillah ninggalno anak. Yo dadi iki khusus sing raya-raya lek yo tolong lah wong wedok regane yo cuk. Raya-raya lek aja. Aja nyeri cerita-cerita wong saleh dhisik kawin cerai iku mono ganteng cerita sing ning kitab-kitab ana wong saleh sing mingkahan mitlakon tukang nikah tukang megah cerita wong saleh iku wong saleh ganteng ora sing elek dong ya cerita sing ning kitab-kitab iku ana wong saleh kok mitlakon mingkah iku sing ganteng ya nasab sehingga sing ditinggali iku seneng. Jadi orang bodoh jadi padak. Ya, ibu bayangkan pegatan Arab. Benenteng apa? Benenteng. Lo dulu tentang kitab-kitab nu jenenge Asma binti Umas. Niku hampir semua sahabat top nyuwun sewu nate nikah dia nih. Kawin pegatan. Di sini ya biasa banyak yang Arab. Ya mau lo bojo papat. Iku kan cara sayang tenanan raiso. Mantenan juga raiso. Wong jenis beda-beda kenangane ya. Kan aku kan bojo elek tok sitok kan fokus. Lah jajal ya melarat bareng golek utangan ya. Ning kos-kosan bareng. Terlalu sayang. Menawa ya tau kaluke mbok dol bareng. Ora iso tapi main pegat e. Wong tau dipreteli asete kok. Makane iki ngaji Arab ngene, pokoke ngaji Arab. Dadi pegatan ben enteng. Ya kok pas tradeli. Wong Jawa kok iso pegatan yo jarang. Kenangane nganti ngono apa? Numpak ontel bareng, numpak motor bareng, nyurung bareng. Bangetan kenangane iku. Gak tega. Oh, iki lho sing iki guys untuk babon didi roh didi. Iku yang menira tego. Perjalanannya waduh. Misalnya Demak Temangsang Madiun. Demak Temangsang Madiun. Pertama di rumah ya di rumah. Gak tego. Lho Mas zaman rong payu pidato didol-dol lho. Digolek. Ali-ali. Ben bojoku mangan iki di rumah. Pernah-pernah, terus kok sapi puar kok terus main pegat itu kayaknya berat yang Jawa itu untuk pegatan itu berat ya, sepakat ya kenangan oh, kan kenangan
Ya contoh Arab ya. Maksudnya ini bab iki gampang contoh. Marah bagus. Siji megah. Iya contoh deh. Nah, nanti Arab-Arab kan agak cerita wong saleh iku mingkahan mitlakon. Sering nikah ya sering. Tapi iku cerita wong ganteng, wong nasab, wong sing ditinggali ku bangga. Ya iku raimu jajal iku. Pokoke iku cerita tentang wong ganteng soleh sing ditinggali iku. Duwe apa-apa. Mangane Qur'ane ya bakas kadang bakas wong Arab. Ya contoh nek wong Jawa mesti salah ning bab iki lho, liyane bener lah ning bab iki mesti salah. Ora kok mungkin salah mesti salah. Tak critani ya, ora usah tersinggung sing marat-marat ora usah tersinggung. Qur'an ning Arab turun. Kowe neliti tafsir ra neliti aku suwe aku. Quran yang Arab turun diwaca ning Jawa jelas ra paham. Mana nang paham ibu-ibu, mesti ra paham, ora kok mungkin ra paham, mesti ra paham. Masalah Jawa deles lho ya. Bayangane ning Arab, iku nikah iku nate kula hitung, nikah kebanyakan sudah 400 juta mahar. Itu orang kebanyakan. Malah ana sing nikah itu maharnya 100 dinar. 100 dinar iku nak sak dinare 4,25 gram. Wis kok hitung wis pokoke miliar. Saking banyaknya mahar itu, saking banyaknya mahar. Quran itu sampai melarang, Mas. Nak wis mbok keloni, mbok kumpuli. Fala takhudhu minhu syai'a. Dadi wa in aradtum mustibdala zaujin maka ana zaujin. Wong Arab wong Jawa istibdala zaujin maka ana zaujin kok dijolo ning ston. Wis pokoke dijolo. Digendhi. Wa atetum isdahunna kintoran. Kintor itu ada ulama yang nanti ini 400 dinar. Kalau sebagian tafsir maknanya kintor 400 dinar. 400 dinar berarti 3-4 gram ya? 4 kali 4 berapa? 16 kan? 1,6 miliar. Nah, 1 gramnya 1 juta. Itu 1,6 miliar. Lah mulanya perlu dikandani pangeran. Fala tak khudu min husai'a. Ojo jaluk neng, sebuah keloni, sebuah kumpuli. Buatan ini fair. Fala tak khudu min husai'a. Saya wong Quran oleh bayang nang ngono wa kaifa takhudunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'd. Kok mbok jaluk nes mbok kelon. Nah, sampai ada kata jangan, jangan ambil lagi. Lah ning Jawa seperangkat alat salat sing iku ora usah dilarang, ora mungkin dijaluk meneh iku. Wes bluthu dek. Bukune ning pasar Mas ya. Ora usah dilarang, maksudnya Quran ra perlu ngendikan fala takhudhu minhu syai'a. Iku nek ana wong Jawa kok paham iku, ibu-ibu paham. Karena enggak usah nahyun anil akhdi ya wis ora ngarah akhdun. Ngono to. Ya seperangkat alat salat. Lah terus jadi jubuk biye bareng pegatan terus. Nggih mahare tok. Iku kena nggo kain kafan tok iku. Iku jelas Quran Arab ini bab-bab meniku bayangane wong lanang sing lanang tenan iku wa ataitum ihdahunna kintoron. Kintoron ono sing darani 400 dinar. Wis dianggap iku pendapat sing berlebihan. 400 melesete 100 wis misale iku dianggap pendapat sing berlebihan. 100 piro? 400 juta. Entek dunya nang demak digone Madiun entek. Enggak cukup. Kena dedek 400 juta milih kumpul mertua bagi omah dewe. Kayak jasa. Dia mah dewe kan? Timbang tiga mahar. Gak mah dewe. Angger wong nganti kumpul mertua orang arah. Dia mahar sakmune serang arah. Rapi bisa. Arab. Ini iso diwaca ning Arab tok. Kulo jare wong akeh wong pinter, maca ayat iku yo ora paham. Kok sampai dilarang jubuk bareng tak delok kintoron 400 dinar. Ya kudu dilarang, gak dilarang yo kepengin. Nggih. Wis akeh misale rabi. Wis akeh misale wayo rondo, sepuk kadung pokoke alpat kayak 100 juta lagi sedina ke pegatan. Mesti kepikiran jaluk. Sampai pangeran sing ada nih, ojo. Jaluk. Tapi nak seperangkat alat salat. Ora pangeran ra perlu ngadani ojo jaluk iku. Iku kadang-kadang dadi ning Arab iku crita ning Arab. Kowe wong Jawa crita ning Arab kok ana bae narot mesti dibdal azaujim. Nek ning Jawa ora ya, pegatan-pegatan sik engko golek-golek bojone. Jarang pegatan kanggo nyiapno alternatif ku jarang itu. Mungkin, Gus. Dadi pegatan ya mergo mangkel tukaran terus pegatan. Bar iku golek-golek anggere kanca di WA-ni ana ana babon gak ana. Istidal azaujin sing makana zaujin Jawa ora ya iya ana itu
Lagi mau cek Quran suwe aku lebih gue paham aku. Bisa tahu judi agak gue lah anak Quran paham aku ya yakin. Quran mbak Abi gue rasa seneng rasa seneng. Malah buat doli nundin tuh. Eh tadi wa ate itu ikhtahuna kintoran sak kintor. Iku 400 dinar saya digawe pendapat iku muluk-muluk digawe 100 dinar. Sak yo iku jek 400 yo. Mulane zina linnas ubu syahwati minan nisa wal banina wal qanatiril muqan. Ngan ora ana ning gone Quran alat perangkat salat iku ora ana. Zina linnas ubu perangkat alat salat ora ana. Nganti zina mergo jumlahnya besar wal qanatiril muqantor. Ijek minad dhahab ora ana perangkat alat salat. Oh, bocah dilakoni tak kosar rasane. Nah, sebab itu aku kudu ana pelarangan fala takhudhu minhu syai'a. Ya kaya aku lho nganti ngelarang kowe-kowe salam tempel iku mesti ana sebab. Sebab iku dhuwit nyawa. Kowe de fardhu ain de kewajiban nafkah. Cara kowe wong Arab sing Ferrarine nggo nyancang macan. Wong Emirat Arab ya senane tuku Ferrari miliatan. Ben ngetokno sugih nggo nyancang macan. Gak dinggo Ferrari. Orang kaya lah. Orang kaya. Ana iku medhit haram iku karoan ngono donya. Iku macane tok go salam tempel kiye iso urip 5 taun. Macane tok. Udah jajal macan sedino pakanane 5 kilo iku go nguripi tohan untuk kuaki, Mas. Kaya orang kaya lho. Kaya orang. Ya Allah, nang kene iku kiai salam tempel 5 juta jek seneng kono di dolanan macan ya. Ya ngene ku Arab sugih mesti. Jadi wa in aradtu mustibdala zaujim maka ana zauji wa ataitum ihdahunna kintor. Jadi illatun nahyi ku mergo akeh. Nek akeh ono eman. Lah yung aku bayar sak menake kok ora rasane ngloni mesti dina rong dina tak jaluk meneh. Iku mbek awak ora oleh. Lah umpama Quran kok turun ning Jawa lan ada Jawa iku ora ono ayat iku. Mergo wa ataitum ihdahunna seperangkat alat. Ana kasus beda. Nggih. Nah, dadi ana Quran niku ketara iki adat Arab. Dong. Nggih. Ana sing saiki sing ngaji lho sing njero musala. Ana sing mahari 10 juta ngaco sing Oke, Bro. Ngaco sing 10 juta. 10 juta ya ana. Mesti sak ngisore tas dikure. Gak paling akeh, Bro. 500 ribu untuk babon. Piro-piro aku sama dhisik piro? 170.000. Nggih. Untuk bojo. Nggih. Ayo wes. Piro? Ya, kimia. 79 ya. Iku pas iku 100.000 untuk apa ya? Ukuran sapi. Urung to. Kayak gimana sir piro zaman iku piro? 50. Tak ira ora piro-piro. Tapi lagi iki. Lagi dilatih rodo wis ya. Lagi cawinge. Saya ben. Lah iku Quran ra satu Quran fala takhudhu minhu. Oh hadise wong Jawa iku apik-apik wong wedok piye sing aisarununa mahrun. Yo ngono iku ambek aku lha aku njen kiai tenan. Ngono iku yo tak golekno dalil. Wong wedok paling barokah sing mahari paling sithik. Tapi sithike Arab bayangno iku yo Akeh. Ora kok terus. Kok 100.000. 10 juta minimal. Aduh. Tapi tahu nih. Tahu. Oh.
Nah, terus saiki wa ahsul iddah. Iddah iku hitung. Mergo lagi-lagi yo Arab. Kowe juk gak usah bangno iki Jawa, Arab. Wong Jawa iku nak pegatan. Wis ah, mas yo sing wedok paling bahasane hipersek lah atau sing lanang hiper lah. Iku udah biasa dadi rondo setahun, dadi rondo. Wong Arab kacek sak wulan rong wulan iku masalah. Sehingga nak dipegat pas haid. Napa? Pas haid. Iku antrene mau kacek sak wulan kan? Nggih. Yeah. Mergo pas haid kan gak dihitung iddah. Malah kadang kan orang sakulan to mi misale aja bayangno ke pegatan malah diusir mi misale Mas saiki dina saiki Rebo bojomu saiki haid mbok pegat kan iso wae Ahad wis suci berarti Rebo Kamis Jumat Setu Ahad nah Ahad suci kan baru setar satu suci kan nganti 3 kali masa suci berarti kan tidak mau kacek 5 dino kacek 5 dino cara wong Arab wis masalah mergo wis kepengin rapi sing wedok lah kepengin nang Rabi. Dadi nek Arab ku wong lanang tau rabi akeh, sing wedok tau rondo seroba rabi ku ya akeh. Terus aku ngontok dinti iki. Dadi pancen beda tet. Maksudnya nek Jawa bar pegatan, wis bayangno paling hiper lah. Ngenteni setahun rong tahun iki ya biasa. Wis pirang tahun ngenteni pirang tahun? Gak wis pirang tahun. Sampai dadi duduk surang to. Meh tiba. Ya kanane menduk. Ya tenang, tenang. Oh, tenang. Tenang kepulungan. Sampeyan tak critani iki crito iki maksud bedane Jawa mek Arab ning bab iki. Subaiah iku padahal ditinggal mati bojone. Tinggal mati bojone terus dekne iku pas Idatul Hamli melok delalah dekne meteng. Iku bareng nglahirno Mas. Nglahirno iku ning riwayat Musnad Syafi'i iku lagi 16 dino. Eling-eling 16 dino ning Musnad Syafi'i. Pokoke ora nganti sak wulan 16 dino. Iku wis tazayyanat dirijal. Wong ruwung dengkei. Padahal sehingga sing rai-rai ngene iki koyo hamami koyo munib barare iku debat ya. Debat iku wasote iku. Kowe apa aku? Oh, sing aneh. Oh, ning Jawa ora kebayang ya ono. Lah sing rapati diminati Subaiah iki. Subaiah Aslamiyah iku. Oh iku rung olah iku dirabi wong lagi 16 dina. Pas itu belum dibakukan fekih sawang pas itu belum dibakukan fekih nyongkone asal ditinggal mati sing lanang idah iku 4 bulan 10 hari. Sawang lagi zaman itu belum dibakukan fekih. Sampai dadi polemik-polemik terus takok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zaman iku Nabi sik sugeng. Terus lagi diterangno pokoke anggar wa uratul ahmal ajaluhunna ayyadna hamlan. Ya aja ditinggal mati. Lagi 16 dino iki Mas. Iku stasiyan tertiri jong antung lanang-lanang debat piye to karepe cah iki lagi 16 dino kok segegere ngono. Tapi wong lanang ya mok gayane ngritik tok tapi terus iku piye. Iku ya sing minat terus akeh. Iya. Gak kebayang gak wong Jawa tinggal mati sing lanang 16 Wih, kok Mas ana rondo wayu mati setahun dilamar tohar mesti gelem lho Mas. Ijo eling kok sing lanang. Sing lanang berat ha Mas, usale ana rondo wayu tinggal mati sing lanang setahun. Dilamar wis ah tohar ki top lah. Mikir to. Nggih. Kenangane iku. Balik dah. Balik dah ya. Mbok kecuali didukono Mas, sing normal. Sing normal. Normal. Lho atok pegatan kemungkinan bar idah gelem akeh. Pegatan ana mangkel ya. Bisa iki. Mulane rodo pegatan mbek mati medeni ku cara kenangan rawan mati. Rem. Lho nek pegatan iso ana mangkel kan roh makhluk iki kan mangkel. Bisa iki. Mati kadang kenangane api. Kenangane api apa meneh omah sing digoni wae mantan bojone ninggali omah tabungan mobil. Terus dilamar penumpang-penumpang gelap. Ape nunut apa? Iya ana makhluk-makhluk iki ape nglamar iku ape? Wis sah mubalek lah, tetep gak ngangkat nak bali. Jelas gelap wong sing lanang Mas mati ninggal omah warisan ATM 500 juta mobil sawah obo tegal obo misalnya normal kabeh pemene wonge PNS sono pensiune barang terus ana makhluk gaib ngelamar
Mikir. Foto isih dipasang kenangane wae. Tak pegatane coplokan kabeh. Ya takoki lho ora percaya. Pegatane coplokan kabeh. Wes sesih ya, sesih Omar sesih. Ora sesih. Ora fotone ya. Gak ada kenangan kan? Jadi ini masuk aman ya? Aman, beda mas, beda. Sama juga kan? Ya lagi-lagi itu bakas Arab. Jadi idah yang Arab itu kacek mau, tak hitung. Isowe kacek mau, 15 limang dina isowe mau. Saiki bojomu mau pegat dina rebu iki. Pas khed. Enggak terhitung salah satu kuruk kan ngenteni pas suci. Berarti Rebo, Kamis, Jumat, setu Ahad, Ahad khat. Ahad suci. Kan terhitung. Berarti kan tulul idahmu kacek. Iku wis bingung kan. Dadi alasane diarani tolak bid'ah mergo nambahi jumlah idah. Iku nek contone 5 dina, lah nek pegat setu. Nggih. Mesti dirotok kan? Dadi kok ngarap karep itu. Lah sini aku tenan roh tenan konten iki. Maksudnya ngene lho, nek wis kadung adat Jawa ya Jawa wae. Nek Arab ya Arab wae. Dadi padha penake apa? Maksudnya padha penake Arab, untuk Arab kan terus padha penake. Wis rapati banyak kenangan. Nek Jawa kan gak. Wong Jawa pe Jawa wis panenan mau, mangane golek-golek bareng. Menen pegatan ning Jawa rapati usum, nek gak prahara nemen. Wong kenangane ngono. Tapi nek mapan mbek mapan akeh pegatan kan kenangane ya ora akeh. Tapi nak fakir miskin ngene iki. Beto wis dah. Lho ning Jakarta padha mapane pegatan kok ada. Nak fakir miskin iki angel-angel. Kenangane lho. Sing ora kena pegat kenangane lho. Nak wonge kena. Nakal nang Mas. Angel kenangane lho. Jajal lho rabi pertama yo Mas yo. Mangan di subuh yo mertua. Terus wes for kenangane. Lho temangsang wis demak temangsang ning kuwi Madiun. Wah kenangane wis. Geleme untung-untungan. Cara dikos sedina piro yo. Iya. Angel ya nek contoh pegatan nek ning Arab biasa, Mas. Maksud kula nek bab ini bener Mbah Mun, yo wong kudu ngerti adat dhewe ning Arab ku biasa. Wong dipuji kana mingkahan mitlakon dipuji. Ini banyak nikah, banyak sering dipuji kok laki sejati sering payu. Lho kula nate maca jeneng Asma binti Umas, nate sahabat akabir sebab nate ini ya biasa kok ora dadi app. Ing Jawa ana ngono. Ngono lho maksude iku nak ra padha dadi padak. Wong pancen Allah ngatur wong beda beda. Ben kene iku ngaji, ngaji, ngaji sing tenanan, ngaji mbek wong waras ben roh iku.